Oh, mimi yung. Ya mimi, mimi sih. Waduh. Talang ampring kumpul dari gunung Padang. Mbak.
jiwa kangen ditangkep gak kaidan. Sing nggih rasa sengsem, seperti wae aku lan dene rasa karo kowe. Aku sih nunggu ngerasa turu penjenengan kowe suwe. Sakarmu wong nyebut kok. Ayo kepiye nek ora mlumut ora iso manut teh. Tak kandhake bapak lho ngene. Alah bapak kok ya kondene tak tinggal prae. Kok mesake karo aku to Adi. Coba aku nek oke to wanita liya, wong wedok perawan rondo bojone wong ya ana. Ning wis meteng jare. Sing ngerti kok wae. Padha ya kok. Ketae apa sih iso? Yo ajak. Parah isih. Isih parah. Kok ora manggil kok. Aku nang nyawang kok ayu le. Mantap. Iki kok padake rangsel anyar ngono kok. Oh gendong rangsel kok ning ngarep. Ayo kok nambah tekan mana cek. Ada di mana yo. Nak plak uyu ana wae kok. Iya apa? Apa tunggu anak-anak kok Mari engko. Kok ngapa nang-nang kowe kapet. Walau bae kan. Kan yo. orang juga sih toh. Pemuda mungkin berdek wae. Ora mau wanita liya. Yo nek yo ono ki yo ono. Jenenge Rokno Kresna kaya yo wis temancep nang bodho to yu. Kemancet ning nggon yo. Bodho kene. Tak kira liyane sing Ora karo kono. tak kandhani sepisan meneh. Oh yo. Aku ki mbakmu. Iya yu. Ya toh, mergane bapakmu karo bapakku. Munggal sak perbulan. Ya mulakno to. Kowe ki tak anggap kowe dene adikku dhewe. Nek ya kameramu aku ki lelaki karo kowe. Yo upama ora ngomong yo kena wae. Oh, Yo tenan yo kan piye to yu nek aku yo seneng ku yo ora wae. aku kok tenang to. Tinggal tenang to. Ya, aku tak yuyui iki mau. Ya. Warang aku wis mapan ora lek. Cici. Ajare aku. Aku ayo indri mata yu. Obaten anakku masaku. Bahan. Senajan kok kandhangku ki kaya dene bedet 1000 paring basane. Bludru menungsut. Ning atiku ki tetep ugo. Ora sudi nek lelaki karo kowe. Tetep pipo-pipo. Wah, tak sudi. Ya dipikir. Pikir-pikir. Uyan dulu ngono ki yo bagus ngono. Ana le bagus yo doket piye lagi ditakoni. Oke, tak ngomong bagus. Ora ambek wong kene kanan. Kedanan karo kowe. Kedanan apa nih? Kedanan lopo. Tegese Biyen gek loro. Apa piye ta? Lopo muda iki. klopo mudo klopo. Lopo muda doma. Aku malah mari nuwun. Nuwun apa iki? Mbak Gugum kono kosa. Bolah Iki tak kon. berkosa. Mudo paksa. Ayo tak mapan ayo.
yo Pak. Aku wae kok piye sih kok. Wes aku e Pak yo. Iki wis sakit kok. Welas kali kula padha-padha pedho Pak. Kok bisik-bisik karo adik kula kok. Itu perkosaan men ya ampun ya ampun. Yo piye lah padha koyo. Dewa aku aja perkosaan. Mbak Ayu. Udah lagi dia rasa welas pondok-pondok mau itu Pak. Awake dhewe iki Tentu perkosaan. kon piye wis badut. Ade piye? Ning awake pati ngene yo enggak kok berarti yo ya saya kula ndang ono perkosaan aku kok aku tak ngapa. Ini makino sana. Toprak seneng. Apa manut sampean ora yo? Yo kendang. Kula yo manut. Nek nuki nang baru kan remuk yo. Yo perkosaan. Lah, terus saking senenge rokok lah piye. Lah kula ora seneng kok. Ya Sampai iki sampai pengen diladeni men lega no. Manut baru. Berarti yo tak jupuk apa nek aku belum ya. Bangun usul belum. Belum kok. Anak Belum kok. Yo ngladeni. Kok sing iki bae. Eman. Aku mesake lomba iku anakku. Coba yo